Wahyu Kamulyan Winedhar Panglimbang 5 menit dina Kemis Kliwon tanggal 6 Agustus tahun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 17 ayat 1 tekan ayat 9. Lumrah kamangerti menawa wahyu mujudake pratandha bakal tekani kabegjan marang sawijining wong. Jagat pewayangan aweh gegambaran menawa wahyu bisa maujud arupa jalma manungsa, umpamane wae Kyai Semar Badranaya. Panjenengane mono Sang Hyang Ismaya kang tedhak ana donya momong para satriya utama amrih ginayuhe urip mulya. Wahyu sacara mligi amung gelem rumasuk nyawiji ana wong-wong becik kang gentur tapane. Kanthi mengkono, kejaba resik lan becik atine, wong kang kapanunggalan wahyu uga caket karo Kang Maha Kuwasa. Kanthi rinasukan wahyu, wong ngrawuhake Allah sang sumber kamulyan jroning uripe. Santo Matius sing waosan dina iki atur paseksen bab winedharing wahyu kaslametan. Kacaritakake ing sawijining gunung kang dhuwur dumadi prastawa transfigurasi utawa uwawan kahanan pribadi dalem Gusti Yesus. Rawuh ing prastawa mau Nabi Musa kang tumindak minangka badan wakil sabda dalem Gusti kang kawedhar ing kitab Toret, sarta Nabi Elias kang tumindak minangka badan wakil para nabi kang nyesurahake wigatine lumaku ing dalan kaslametan dalem Allah. Nabi sakloron padha mecakake rawuhe Sang Mesias panebusing jagat. Kejaba sandangan dalem kang owah katon cemplorot mblerengi ing prastawa transfigurasi ana sabda dalem Gusti Allah kang ngendikake menawa Gusti Yesus mono putra kinasih dalem kang kudu kapirengake sabda lan piwulangi. Kacaritakake uga menawa saklebaring prastawa transfigurasi Gusti Yesus ngajak para murid mudhun saka gunung saperlu ngadepi prastawa-prastawa abot kang liwat prastawa mau ginayuh kaslametan. Transfigurasi sinebut minangka wahyu kaslametan jer punjering prastawa ngrembug karya kaslametan Allah marang umat manungsa kang bakal dumadi liwat panandang kasangsaran lan seda dalem Gusti Yesus ing kayu pamentangan. Telung kekeran winedhar saka prastawa iki sepisan kawedharing jati diri Gusti Yesus kang mujudake Allah Hyang Putra. Prakara iki kaseksekake piyambak dening Allah Hyang Rama. Kepara Allah Hyang Rama paring weling mawanti-wanti supaya para murid padha midhangetake panjenengane. Sapa kang midhangetake lan tuhu ing tumindak bakal slamet. Kapindho, wedharing gegambaran urip mulya langgeng kang bakal kaenyam dening sapa wae kang tuhu ing dawuh lan piwulang dalem Gusti Yesus kanthi ora wegah lan nampik rekoso. Liwat sangsara sidolan wungu dalem Gusti Yesus bali mulya kaya sakawit sakwise rampung ngayati karya panebusan. Liwat sangsaran rekoso merga dadi pendherek dalem Sang Kristus, para pendherek dalem bakal kaluwarake saka kerangkeng dosa, ngenyam urip langgeng bareng Gusti lan gurune. Katelu, kamulyan lan karaharjan sejati amung bisa ginayuh liwat perjuangan lan kupiya kang tan kenal nglukur lan mutung. Sapa kang kepengin mulya kudu gelem usaha kanthi kebak ing kalantipan lan kauletan. Sapa kang kepengin mulya uga kudu tansah caket Gusti sang sumber kamulyan langgeng. Para tresna pelem kinasih, wahyu kaslametan uga bakal padha tedhak ing kita para pendherek dalem Gusti. Jaman iki sauger kita padha nuhoni dawuh dalem Allah Hyang Rama, midhangetake Sang Hyang Putra, nulodo tumindak dalem, nerusake karya-karya sae dalem, sarta konsekuen nanggung bot repot minangka pendherek dalem Gusti. Wahyu kaslametan ora bakal ngoncati pendherek dalem Gusti kang tuhu nyawiji panjenengane. Mula kanthi munjer lan manterake panyawang mring kamulyan mangarep kita ayati timbalan kita dhewe-dhewe.
Suwawi sami munjuk, kunjungan dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados sing mula uga sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan dalam yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.